kan masyarakat umum, enek cah cilik, enek bini sepuh, enek Mbah Lurah, Pak Lurah enek lagi mau pidato. Nggih, Mbah Lurah. Mosok ra isin, Pak? Loh, iki nyapo isin kok rumah saku? Wah, acarane kene kok isin acara gini masyarakat e. Lah iya. Dadane coba. Dadane. Anu ya, puisi lah, puisi ya sembarang lah. Ya puisi pahlawan. Ya, pahlawan. Ya, pahlawan. Pokoknya rasa pahlawan Devisa gak usah lo ya. Gak, gak. Ya, gue ya. Gak no duit malah. Pahlawanku! Aja ngaget-ngaget itu biasa aja lo kok masaku. Kacanya kaget lo. Biasa aja lo kok masaku. Pemuda, anak muda pun harus semangat. Ya, ya. Setidaknya harus keras. Ya, masa yo, anak pahlawanku. Iya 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 pahlawanku, aku yakin jika engkau gigi berjuang zaman dulu untuk kemerdekaan, kemerdekaan negara Republik Indonesia yang tercinta, aku bersyukur hidup di Indonesia yang telah merdeka karena perjuanganmu, perjuangan para pahlawan, pahlawan yang telah gugur, dan sekarang aku akan meneruskan perjuanganmu dengan mencintai para pahlawan, pahlawan keluarga, bapak, pahlawan kehidupan, ibu, pahlawan tanpa tanda jasa, guru-guru, dan pahlawan Devisa, para TKW-TKW yang ada di luar negeri, TKI, iki aja kuwi, I love iki lho. Desa, terima kasih desa. Terima kasih desa Ngasem. Ya, dusun kene iki. Dusun Ngasem, desa Rejomulyo, Ras Kediri. Kau telah memberiku pengalaman di hari ini, di hari kemerdekaan. Tadi ku mengenal beberapa orang cewek. Tiga orang wanita. Mereka sungguh cantik jelita. Aku berkenalan dengannya. Satu darinya mencintaiku dan aku mencintainya. Kita saling cinta. Wis jane puisi apa cerita kuwi asline? Lah kok iso meretet kok wedok. Lah kok puisi iki lho. Puisi. Iki kan termasuk Indonesia. Puisi elo Pak Zainuddin iki lho. Pak Zainuddin. Beto. Beto. Tak terus nih sik. Kowe puisi Pak Zainuddin karo Mbah Lurah Pak Agus. Pak Agus. Pak Agus karo Pak Zainuddin. Pak Zainuddin dan Pak Agus telah berdampingan bersama. Gue tombo hati Pak Agus yo. Nanggap guyong waton untuk obat hati kita supaya tidak bersedih. Tombo hati gue ono limo warnane. Kaping pisan maca Quran lagu lagi lagune ngeleh tresno ora tata anu Pak Zainuddin karo Pak Agus re ri re ri re ri re ri re puisi untuk temanten berdua Mbak Sherly ayu ora Pak kuwi Pak ayu lah sing lanang ganteng ganteng Mas Niko. Kamu sekarang menjadi keluarga. Kamu harus tahu saling cinta mencintai, sayang menyayang. Wis suwe biyen yo ngono kuwi. Iya iya. Aku bersumpah. Apa? Aku sumpah bareng. Tak idoni lho kancane. Iki lho ngomongne. Nanti semoga Mas Niko sama Mbak Sherly. Oke. Semoga menjadi keluarga yang barokah. Aku juga begitu. Nanti kalau aku pulang, Pak Zainuddin masak jenang-jenang gak ono, Pak. Ngakak sulong. Dia berdekai masak turan jenang lah, Nek. Ya terserah aku toh. Apa dipikir deh karena sing duwe omah, Pak Zainuddin. Ora usah, Pak. Ora usah, wes tak terus nih. Ora dijawani. Ora usah, ora apa-apa.
Sepurane Pak, aku mau kebengen tekoku. Sebabnya apa kok bisa kebengen? Mampir kene kanca-kanca. Pak Agus, kepala desa Rejo Mulyo. Rejo ngarani Rejo rame, Mulyo kuwi kepenak. Berarti masyarakat kene masih rame dan kepenak. Kepenak nyambut gawene. Amin. Lho kok iya amin beraya iya to goblok lho. Kepenak sembarangane. Bagus. Woi. Kapan guyon maton ditanggap ning lapangan kantor desa? Iki kok njaluk tanggapan. Aku njaluk tulung. Aku mudon ndang DP-nen langsung. Malah njaluk DP. Lek, lha golekne lara njaluk tanggapan. Kok opo goblok kowe? Iya, Pak. Alah padha ae. Aku terus nawakmu. Ya, jadi tapi lagu apa? Puisi, wes. Puisi. Lagu-lagu iso kowe. Pinter. Pinter. Ya, lagu. Lagu apa? Iso no lagu sing apik no. Lagu apa? Alah sembarang. Nadane, nadane. Wah, yang mini nek. Wiwi Telkom. Wiwi Telkom iki. Kuwi besok kok Wiwi Telkom. Masa. Nadane, nadane coba nadane. Nyanyi, nyanyi sing mana nih? Ral, ral, ral. Ral, sing enak, suaramu okay. Tokno ya. Oke. Okay. Sing penting kowe kudu sing bagus. Mari ngene ade permainan. Pokoknya bengi khusus acarane Agustusan. Siap. Cah cilik-cilik sapa sing iso nyanyi kaya awakmu? Munggah le. Oke. Okay. Mari munggah keplekne. Maksudte munggah dikeplekne duite dikeki. Walah rumahku padakne main kertu cah cilik mbok keplekne senene wong tuane. Ora, ora. Ko nyantai-nyantai khusus anak kecil-kecil nyantai. Yuk. Nyanyi sing penak sih. Siap. Kowe iki jane nyanyi apa pamer ridu? Lah jarene tok mi suaramu. Lah ya biasa ae lho. Iki wis metu lho suaraku. Iya. Si A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, istilah sembarang. Sembarang, sembarang. Oke, siap. Jangan kau tutupi enak lagu ini judul ini lagu ini sopok ini lagu ini sopok musik tapi kok gak pernah tuh dasmu kok kayak gudi kayak kompor ini ya aku mandan iya roh kayak lagu banser menuh roh anak sopok nangis. Anak sopo nangis? Anak sopo nangis? Kita kecepit ban kita. Kecepit. Jangan kau tutu. Aku apa awakmu? Awakmu, awakmu, awakmu. Audo billahi masyaallah. Oke, oke. Yo ben selamat, ben selamat. Selamat dunia akhirat. Lah iya. Jangan kau tutupi. Wajahmu sayang dengan 10 jarimu kowe ora usah sing kono kowe iki nyanyi kono sing cucut kowe ora usah ayo. Jilbab, jilbab putih. Iki lho lagune apa teko jilbab iki lho. Lagi apa? Lagune apa to? Oh, gadis Malaysia. Lagumu iki gadis Malaysia terus nyanyi teko jilbab putih. Tapi powenal jilbab putih. Baru pertama aku melihat gadis secantik kamu. Berparas melati. Disanggut iso momene gelandangan iso gelandangan iso jajal kiri
kering sudah rasa. Kurang sedih. Kering sudah rasa. Kurang sedih. Masalah aku kurang sedih, Pak. Kering sudah rasanya air mataku. Asik. Terlalu banyak sudah yang tertumpah. Jadi sedih apa mencret oleh kau sekarang juga. Sedih. Langit sebagai atap rumahku. Tadi cekok-cekok. Sing sedih kok malah awakmu terawat wajahmu wajah gelandangan. Alah, gelandangan apa? Iki aku marah ya awakmu kuwi. Kowe iki ben kena. Lah, kena apa? Kena telek. Maksud iki lho bisa iki lho ben presine dapat. Presine dapat ya. Langit sebagai atap rumahku. Wes penak ya. Tak duet karo artis Siltoe. Oke. Golek nembang loro gelandangan ya. Siap. Ya sepoton ae. 3 2 1. Pokoke kowe duet sama satu artisnya ya. Yang masih ada di belakang. Oke. Kita panggilkan satu artisnya. Spesial buat panjenengan semuanya. Pada malam hari ini. Bareng saya. Satu masih kesetrum. Jadi awakmu kok iso ngomongi karo kancane kok iso kesetrum. Lah kesuwen ora tak ndek. Lah piye? Kowe misenan lah kowe sing ngamsene paling gelem. Yo! Langsung saja. Kowe lu nyapo. Kowe iki lu nyapo ya. 17 Agustus, Mas. Kowe iki lu nyapo. Ya. Yo kita tampilkan satu artis yang lho kok maca ngene. Raine kok. Ora ini koyo ngene. Pengen lo baca apa? Aku ini jane wedok, Mas. Lo kok macam buto? Paling isor aku dipangan buto lanang, aku jadi buto tau, Mas. Koro masaku, kue ini enak-enak, kacanya sampai kaget. Iki hari buto nasional. Bertepatan dengan hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79 tahun. Maju. Masalah kok sama no urip-uripan kau yang ini. Raine kok toilet Yusi. Iki lahire teko ndi mbiyen kok iso ana. Kowe apa enek buta kok kesetrum ndase nek lampune ndure. Ya ora enek. Ya iki menyemarakkan. Nyemarakne apa? Wajahmu kaya buta nyarakkan. Kowe kaya aku ngene kaya. Lah kaya aku barang ngene iki lho. Ngene kok mbiyen mboke mentolo ngemiki. Loh, iki lho tunggale, Mas. Iya, iki mau kan wis joget enak. Lah kowe apa metu-metu iso macak kaya ngono kuwi? Arek-arek lho, Mas. Arek-arek apa? Kowe metu lak jene macak ngono kuwi tambah 7 limon joget sing apik. Nah. Oh, karo joget. Iya. Oke. Ayo. Lha ora joget kelunuh-kelunuh kok bakul seng kuwi sisi. Bocah pekok joget teplek joget bengo. Yo! Joget ragodak buta apa-apa ragodak apa lah buta dompo iki lho
Buta ora ngono kuwi. Lah buta dhisik ora melu PBB lho Mas. Ya tapi PBB ora jenenge buta kuwi ora ning joget ora ngono kuwi. Lah contone piye? Ya lah setidaknya teratur ngono. Ngono lara nyontoni. Dadak. Diantem nih kancah nih gue kita kok di selop beneran lunyu nah awakmu yang ngono salah nyapa kok nganggu selop sengiki sesok isa nono watu sing watu yang kancah nih benjong joget itu orang ngono terus rambo uncal yang kancah nih mencolok ya rumah saku eh balik sing koyok mau lo buta ayo jiro lupat yo aku lho sekendang lho Mas. Apa aku yang malu sekendang. Ayo le, kene budak yo.
Jaranan ora. Dadan wis kok buta. Jaranane maca buta kok ora lho. Lah iki iki dadan buta ya percuma, Mas. Kok yo jajal iki dadan buta. Iki wong wedok. Wong wedok. Ning wis duwe kasekten, Mas. Kuwi Proborini. Iki Mbak Dwi. Lah ya bojoku iso maca kaya ngono iki. Iki terus piye lak mulai mosok mulai. Jajal iki lho jajal di tes jogete iki. Lho tes jogete ya mesti iso. Kris. Jajal telu kene. Yo mesti pinter buta ora. Pinter-pinter ta yale. Ayo, Ciro lu. Sedap cari aku ne. Pokoknya ngangkat jikil kok gak pas karo kendang langsung tak hukuman. Yo oke, ayo. Yuk, sekalian. Jiro lupa. Ayo. Yo, eh ayo bareng-bareng. Apa ini joget? Orang iso. Orang iso. Berarti kowe engko nek hukuman siji. Oke? Oke. Yo, siap. Ren. Sapa? Butone siap, buta. Dandananmu lho padha. Dandananmu sapa? Agak mepet. Agak mepet, mepet. Yo, mepet. Yo. Mepet. Hei. Kowe engko meteng sing telu. Ora aku to, Mas. Nyapa-nyapamu opo? Baru mas aku. Oke, sing kene, eh, Batang. Kowe iki lho, eh, kowe pikir kene. Mosok aku Batang. Kowe pikir kene, salah sapa ora padha karo kancane. Kowe tak omong itu, kowe kudu sing padha, kudu sing siap. Siap. Oke, istirahat tembak. Gek. Tegak. Gek. Kaimik sih, Pak. Istirahat kok iso tangan iku sikil ki tengen lho, Pak, sing melangkah. Eh? Sing jaga sikil. Kok kono ben siap, Pak. Kowe kowe sing nyekel mikir kowe. Dut. Nama siapa? Deni. Oh. Asline ndi? Blitar. Yo. Blitar. Bojone dhewe kok iso lali lho. PC. Wah, bojoku to ya wis. Kowe Blitar, rene mau karo sapa? Karo sampean lho. Ya iya, kok lali. Wis kok kan turu jopo. Ya wis sampean karo aku, ya wis oke. Nomor loro. Jenenge sapa? Saya, Pak. Jenenge sapa? Liti, Pak. Duduk awakmu. Sing nomor loro lho. Nomor loro sing sapa? Probo. Probo asli kok ndi? Surabaya. Surabaya. Rene karo sapa? Karo kon ngono lho. Ya wis. Nomor telu, jeneng sapa? Nomor telu. Dwi. Dwi asli kok ndi? Blitar. Rene karo sapa? Pak Anas. Oh, sopir. Oke. Okay. Nomor papat. Rizal. Apa, Pak? Rumono. Lah wong ngomong iki dirungokne. Ora jelas. Liyane lho do jawab. Jeneng sapa? Liti, Pak. Asil kok ndi? Ujang. Ujang. Kuwi ujangmu ndi? He? Jembatan, Pak. Ndine jembatan? Yo ngisor kok. Ngisor iki kok ngawur. Karo masaku. Rono. Nadane minor. Apa iki? Selendro. Nembang sak nembange, pokoknya selendro. Sampun lho, ayo coba. Yen liwat aku kelingan. Oh iya, iso.